صلوا على النبي محمد. اللهم صل عليه. Awang-awang nang Madiun, cakep. Tuku Kentaki. Wong randut tawang sing guyub rukun, muga-muga murah rezeki. Amin. Kompak bagus. Godhong salam tuku nang pasar. Cakep. Sing jawab salam rezekine lancar. Amin. Godhong salam diwadahi tas. Cakep. Sing jawab salam utange lunas. Amin. Utange akeh pakan des. Buah nanas warnane kuning. Cakep. Wis lunas utang maning. Moga-moga lunas Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirida ilahi wa lisyafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa likarramati ilah illa yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala an-nasa syu'uban wa qabaila lita'arafu bil ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fasihul lisan. Allahumma shalli wa sallim ala nabi akhiruz zaman wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu khairul umam. Imamil muttaqin sayyidil gharil muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillana wa liwalidina wal auladina wa jiranina wa masaihina
awal as-sana wa as-suhum wa kulladana bidu'a'il ghairi wa ziyarah. Assalamualaikum ya sultanal anbiya wal mursalin. Allah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sareng la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri. Amin. Amin. Ndonga nggih. Astane ngangkat kok ngacung. Mangke rambut ndonga Bapak Ibu astane ngangkat langsung disabake teng rai nggih. Teng pundi Pak? Teng pundi Bu? Teng rai. Ning raine ki ambak nggih. Mungkin raine sebelahe. Bangga jabah Allahumma Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wal undada min lisani yafqahu qawli. Allahumma taf'ala hikmataka wansur ala rahmataka waddakirni wa nasidu yadal jalali wal ikram. Qala Allah ta'ala bil kitabil karim a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah ilarihi sadaqallahu adim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai ingkang rawuh lenggah wonten majelis dalu niki ingkang tansah pinundi, ingkang tansah kula bektosi mengga rawuh kula panjenengan sami lenggah teng mriki diniati ngaji ketemu santri kiyaine tekani keri. Bu, lenggah teng mriki muga tansah pikantuk berkah Gusti Allahumma amin ya rabbal. Sedaya para rawuh para sepuh dalakan sepuh ingkang sepuhaken rawuh nindaken dawuh ninggalaken ewuh rawuh ndadosaken tuwuh iman takwani dhateng Allah Subhanahu. Minggahipun wonten pangemban dalah pangembating praja pangayoming para kawula menggah kula panjenengan sedaya. Enggak kula diwangi Pak. Bu, Ibu, dengan kantun nambah. Oh ngoten nggih. Kinten boten saged sing penting mengo. Pangemban dalah pangembating praja pangayoming para kawula kang renggah wonten dalu menika mugi dadi ngamal sing mulya warga masyarakat Tawang Banjar Harjo pikantuk bejo donya lincang pinanggih swar. Allahumma amin ya rabbal. Nuwun injih pangasipun Bapak Kades, insyaallah beliau orangnya beres, masyarakat Banjar semakin sukses. Kita punya Kades is the best. Cerdas. Coba lihat rambut Tawang gaul. Ini bisa moni best. Alhamdulillah. Oke, mboten tinalumpen mandhap Bapak Kaur sing ahli syukur, rezekine semulur, anak bojone gampang diatur, sanjane Tawang Banjar Harjo dahare lembur. Ora apa-apa. Sing pentingnya sing golongan makmur. Ingat Bapak Ibu kan juga semakin undur, uban juga semakin tabur kok tambah ngono gari nambah or tekan rampung tetep or. Baleni awas mau ditambah maning lho. Mandhape Bapak Kaur sing ahli syukur, rezekine semulur, anak bojo gampang diatur. Ingat umur semakin undur, uban semakin bertabur. Nek wis tuanane gari kukur-kukur nang dhuwur kasur, maring kamar mandi karepe ditatur. Niki tanjane jeneng mlebu kubur pada nusul Kiai Gus. Tunggu tafakur alhamdulillah. Ugi mboten tinalumpen mandhapipun Bapak Kadus sing ora tau adus. Kurang ajar. Warga kurang ajar. Maksud kula Pak Kadus sing ora tau ninggal barang bagus, ora tau adus. Wargane coret Pak Kadus. Pak Kadus tambah bagus Allahumma. Tambah saya Allahumma. Berkah mulia dunya lan sedaya para pilenggah jamaah kang kula tingali rawuh kathah alhamdulillah. Sing kakon lenggah ngagem kopiah, esrine ngagem makromah, lenggah betah istiqomah, sanjane wis ngrasa sak. Ya ora apa-apa.
dinati ibadah kundur pikantuk ranten berkah kula sunaken kundur rezekine tambah pegawai negeri gaji turah pedagang badine karah petanine panen melimpah hasil panene regane munggah alayu andu tawang alayu malah murah rezekine kathah halal tur barokah iso kangge sarana ibadah biaya ngaji lan sekolah TPK lan madrasah syukur mangke sowan Mekah Madinah kundur dadi haji lan hajah isih turah duwite kanggo dandani omah bocah umah penting bocah penting men bocah soleh lan ahli ibadah Allahumma panitia beserta warga masyarakat pundi niki Randu Tawang Banjar Rejo kanthi pangajap ngaturi kula dene pangaya kula muga kanthi pangajap pengetan besan dalem kanthi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang muga kita pikantuk berkah Allah Subhanahu muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat qaidin qaidat nahdiin nahdiat ansor wal fatayat sahabat banser yang bersatu padu bahu membahu demikian sengaja acara kesempatan malam hari ini mudah-mudahan kita bersama dengan ridho dari Allah Subhanahu pambiwara panautan dicara mukhasul oqat parimadal kangge kula dari encang kepiat dicara dalem menika muga wedal dipun margi saged kula ginakne kanthi sak sae-saene dugi paripurna muga-muga ana manfaate alhamdulillah. Yang terakhir adalah juru sound system yang dari tadi tidak pernah dihormati padahal tukang sound mangkat dingin baline kering kasihan deh lo makanya saya itu paling sering hormati tukang sound Pak Kades karena apa tanpa sound system acara tidak akan langsung lancar orang gatuk tidak akan lanjut ya sekarpe nyong wong sing ceramah nyong ya sing nyekel mik ya nyong nggih lho nggih palancang sekarpe ora terima ceramah dheweknya makanya Bapak Ibu Anda tolong tepuk tangan dulu buat tukang soundnya nah jadi yang penting Pak Kades tidak tukang sound itu yang penting ditepuk tangani ora usah diamplopi kan ora butuh butuh semangat alhamdulillah mila mangga Bapak Ibu awal syukur datang Gusti Kang Luhur karena kepinanggih kanthi boten-boten pambangan satunggal punapa syukur kita kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin Pak Bu Ibu dalem Pak nek ditimbali ditambah Pak nggih Ibu Randu Tawang Banjarjo nggih nek ditimbali ditambah Pak nggih ulangi Bapak-bapak mirengaken nggih Ibu ditambah Pak ulangi Bu nah kan mesra jangan nek ditimbali Bapak nggih ngoten Bu nganti kepengin nyung mau krungu mak apa Bu niki jenengan aja syukur wa samdalah ambal ping 3 kinten-kinten Bapak Ibu ikhlas mboten ngertos maksudin apa dereng perlu diterangna mboten mulane ngaos nggih sing basa kula nggih Pak Kades nggih izin matur niki nuwun sewu Bapak Ibu warga masyarakat Randu Tawang ampun basa kali kula nggih Banjarajo umume nggih ampun basa kali kula nggih. Nggih saya Pak perangkat niki wargane jenengan piyantune ageng-ageng. Wonge gede-gede ora sah basa karo wong cilik. Kula cilik Bu. Nggih, wau kula mlampah saking mriki Pak Kades wonten sing rasane kula teng mriki wonge kudungan ya. Nyong paham raine ya. Aku lagi mlaku lagi salaman kalau bapak-bapak anak sing muni ih kiyane cilik. Nyong ngerti ora mangkat temenan yakin. Nyong atine lara. Wonge cilik. Ampun dibesani dedeg piadeg nggih Bu nggih.
Sing penting cilik wonge gede. Aleyong. Barange. Manfaate. Kanggo manfaat alhamdulillah. Manfaat dunya lan niki hamdalah sing sepisan kita syukur dateng nikmati Allah Subhanahu. Hamdalah pengen kana syukur muga ditambah nikmati kali Allah Subhanahu. Niki zaman pun makmur dereng Bapak Ibu. Pun makmur dereng. Makmur napa dereng? Pun makmur wong jenengan lenggah mriki warga masyarakat jamaah sing hadir nggih. Sedaya pikantuk sugatan nggih. Nampi sejatah nggih. Wujude seneng. Lah wong oleh seneng kan seneng. Kecewa dia. Bombong alhamdulillah. Seneke isine kumpul. Lah kok marak-marak no. Kumpul teng wadah nggih. Isine napa mawon, Bu? Napa? Pilus. Terus. Apa maning? Komplit nggih. Alhamdulillah. Wadai ana isine ana piluse arem-arem bedange tahune apa-apa anak apa-apa Allahul kafir rabbunal wajadana al-kafili kuli kafanal wa ni'mal alhamdulillah kafir rabbunal al-kafili kuli kafanal wa ni'mal alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hamdalah ping kali ditambah nikmati kali Gusti. Lah syukur supados gampil Bapak Ibu, jenengan niku saged gathukaken antara ati kali nafsu, Pak. Nek atine karo nafsu gathuk, ati karo nafsu jujuk, insyaallah kon syukur gampil. Jenengan gampang nggih. Kula gampil, Bu. Jenengan kan tiyang ageng. Kula kan wong cilik. Matur nuwun. Monggo Bapak Ibu warga masyarakat Tanduh Tawang nek badhe matur silik mirsani kula nggih. Bapak Ibu mirsani kula nggih. Kesane jelas nggih. Jelas ngenyek. Siapa ngomong nangis? Orang nangis. Nyong atine lara. Pokoknya seginya karunya tak mana banser. Saya punya tentara namanya Bu. Hamdalah ping 3 kita sing rawuh sing dosa moga-moga di ngapura Allahumma. Amin. Karena manusa nang alam dunya kabeh duwe dosa ora lanang, ora tua, ora wetan, ora elor, ora ngisor, ora gede. Monggo sepuasi mawon nggih. Yang penting Anda puas ya Bu ya. Anda puas? Anda puas? Saya lemas. Aleyong. Yang lemes. Kinyak wong semenake. Ya kan banilah. Kepoyo. Pempesan. Kon pempesan. Aleyong. Kabeh duwe
kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in adamu kullu bani saben-saben anak turun Nabi Adam ya kowe saben-saben menungsa ora menungsa kanak ora menungsa ora wong lanang kabeh duwe dosa sing lanang duwe dosa sing wadon duwe dosa kakine duwe dosa eninine duwe dosa RT-ne duwe dosa RW-ne duwe dosa kaduse duwe dosa kaure duwe dosa tarike duwe dosa ora wani yang ora wani yang wong celek lah orang santrine kiyaine ngapunten maksudnya jenengan kiai sing pundi ya kan kiai kathah nyong paling sabar nggih kadang dosa tasih kata pangapurane Gusti. Dan kira jangan lenggah mengganti wasilah di ngapura dosane Allahumma amin ya robbal remen boten Bapak Ibu remen boten di ngapura dosane alhamdulillah sholawat ugi salam kunjuk ayalan dalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang muga bincang kita kagolong ewone bahkan jutane menungsa sing bincang pikados sawatipun Kanjeng syaratnya mangga Bapak Ibu ahli macaso esok sore awan tua lanang wadon bujang rawan duda randa duda randa duda randa wonten randa pengumuman randa-randa niki randa-randa Randu Tawang Banjarjo pengen payu malih mboten sing rumah saranda pengen payu malih mboten berkah selawat moga-moga randa-randa gelis payu Allahumma siji syarate randa nom ya randa ini sapa sing doyan oh no ora payu alayong sadar alhamdulillah nggih Bu nggih ahli maca esuk sore awan nggih mboten Pak Bu Ibu wis kelalen wis jajal tok rayune wong ayu terus nomo menteli wong ayu lan wong bagus sing sregep ngaji jika nyaoji ngoten kula direwangi nggih awas sing ora moni lho sing ora moni moga-moga roman snack mumpung telas oh jebule kemaruk ya wong ayu lan wong bagus sing sregep ngaji kok temen kon mau ji ya wong ini malah ngedeni wal ngototi kak ji ngajiku marake tentreme ngati wong ngaji dosane bakal di ngapurani Allahumma wong ngaji berkah Gusti ditambahi lanjut terus tarik ses semongko solawat semongko alayong Randu Tawang semongko solawat semongko Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad solawat nggih sareng-sareng nggih semangat nggih Bu nggih masih semangat mana suaramu kali nang alas ngono jawab ini suaraku masa kalian nang alas Randu Tawang alayong awas mau niku maning lho
Mana suaramu ini suaraku, mana semangatmu ini semangatku, mana tertawamu hehe haha. Orasi Pak Kades men semangat nggih. Pisan malih men semangat nggih. Urip ning donya iku pira suwe. Apunten Pak Kades, sing mburi malah ngomong aja disauri. Nyong nang kene diundang yo lah. Tekane keri paha. Bu, ikhlas nggih? Ibarate kaya wong padha mampir ngombe. Bondo donya kabeh bakal ditinggalke. Allahumma sing digawa amung amal ingkang sae. An-Nabi sallallahu alaihi monggo bagi selawat Tullahi alaihi wa yana Dalam Muhammad. Ampunten Pak Kades, Pak Perangkat, panitia niki rada ndalu gawe langgam selawat campur sari. Campur ngaji. Ora tau gathuk. Campur sari. Alayo. Campur santri. Kecewa dia. Pen uripe ngertos. Lah sing basa kula nggih, jenengan kan tiyang ageng. Kula wong. Terima kasih. Terima kasih. Cilik kaya wong. Nu ya mangane sega. Ora dimpani lobot. Bu. Bu. Ikhlas nggih? Nggih mboten? Berkah alhamdulillah uripe ngertos. Jenengan ngerti nggih, kula ngertos sing basa kula nggih. Ngerti, ngertos, ganti, gantos, ngaji, ngaos, watu, atos, orang ngerti. Insyaallah yang mriki ngertos alhamdulillah. Allahumma. Lah supaya niki ahli masyarakat Randu, Tawang, Banjar rutin mau selawat mangga Bapak Ibu siji syaraté sol wong salat maca so wong salat maca so teng maca selawat urung mesti wong maca selawat urung mesti teng Randu Tawang wonten Pak sing maca selawat ora salat tiyangnya rawuh ngajeng apa wingking lanang apa wadon lanang ngisor apa dhuwur ngisor apa dhuwur? Sing jekong apa ngadeg? Berarti nyong. Bareng-bareng maca so. Mboten kudu sing angel cekap sing gampil. Sing basa kula nggih. Ini kan gampang. Kula gampil. Mboten usah sing susah-susah, sing mudah-mudah saja ya. Ngajak wong nom sikil apa malih niki Randu Tawang. Wah, wong nome gaul-gaul nggih. Ngajak wong nom ana carane, ana teknike, mek sing nom tertarik nggih. Ya carane ngoten nek ngajak kon pada maca selawat kayak iki, Bu. Bu. Monggo Mbak Rik, Bu Tawuti diajak kon niki. Biasakanlah baca selawat Nabi. Biasakanlah setiap hari agar akhirat dapat syafaat dari Nabi kita Muhammad. Jolali-lali apa sih muni olah-olah lah emangnya gua ayo ting-ting ngono jawab maca sholawat olah-olah lah barani awas olah-olah maning lho
Biasakanlah baca sholawat Nabi, biasakanlah setiap hari, agar akhirat dapat syafaat dari Nabi kita Muhammad. Jolalilali Mojo solawat, jolalilali mojo solawat. hidup di dunia hanyalah sementara, takkan selamanya. Hahaha. Kabeh bakal sing lanang mati, sing wadon sing tua, sing enom, RT-ne, RW-ne, kaduse, yang wis awang-awang. Rawane santrine, kiyaine, sedo, kiai mati, kiai mati. Nek kiai ageng sedo, kiai cilik Mati. monggo sepuasi mawon nggih. Pun kersane mboten napa-napa. Panjenengan kula mriki jengke nyek-nyekan. Sabar. Alhamdulillah. Iki muga rutin mau selawat, bijambe kados syafaat, selamat dunia dan menungso ora daya napa-napa kejawi sang ijinipun Allah Subhanahu. Baca kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil. Menungso ora daya napa-napa kejawi sang ijinipun Allah Subhanahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan agamane napa? Nabine. Nggih seneng. Cinta. Cinta. Betul. Rindu. Rindu. Saya tanya dijawab ya. Coba dijawab yang jelas. Cinta siapa? Cinta bojone wong. Ala iya. Kae bojone Sarno. Selamat. Ala iya. Cinta Nabi Muhammad, cinta bojone wong. Cinta Nabi Muhammad sallu alaihi cinta bojone wong. Hehe. Edan kabeh. Ikhlas nggih. Ayo ulangi. Cinta siapa? Cinta Nabi Muhammad sallu. Aneh. Rindu siapa? Rindu Nabi Muhammad. Sallu. Aneh. Rindunya, cintanya mudah-mudahan terbalaskan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi. Kanthi wasilah nang dunya maca so mau so esok sore awan beng syaratnya pada sol wong salat maca so kira nggih. Ayo bareng-bareng maca so banggo wasilah pikados syafaat selamat dunia Bu Pak niki jenengan cinta seneng kali Kanjeng Nabi kula tak nyuwun pirsa nggih. Sing disenengi napane? Alah. Ana wong seneng ka bingung. Bapake ditakoni, "Pak, bapake seneng karo ibune?" "Ya seneng." "Lah sing disenengi apane?" "Mbuh." Ana wong seneng ka bingung. Kula seneng kali Kanjeng Nabi sing sepindah, Bapak Ibu, sepisan asmane Kanjeng Nabi jajar kali asmane Gusti. Buktinya di mana? Halo? Halo? Hai. Kalau saya halo situ hai ya. Halo? Hai. Hey. Halo. Ah, kamu gak konsen ya? Apakah kamu terpesona dengan ketampananku? Ora terima. Ih, sebel aku. Bu, kula seneng kali Kanjeng Nabi mergo napa? Sepisan asmane Kanjeng Nabi jajar kala asmane Gusti. Buktinya di mana? Coba yang jawab angkat tangan kalau betul nanti saya kasih hadiah botol. Ya botol itu masa karo isine. Buktinya teng pundi? Tenggone kalimat la
ilaha illallah Muhammad. Kalimat ini dewa sumate Kanjeng Nabi tiang-tiang randu Tawang Banjar jo iso kangge buka lawanging suar, bisa kangge buka lawanging suar. Mulan ki pada bareng-bareng maca la ilaha il buka lawanging suar. Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kanggo dikir ajame mondar mandir nuruti nesuning pikir apa pada kuwatir bakal ngadep mungkar nangkir nek meng mondar mandir akhirnya kaya wong napa mirsani kula berarti kula bareng kiai ini ayo mon ibu kiai ini anak kiai kentir santrine kocluk muga-muga waras alhamdulillah dikir nggih karo lenggah dikir karo lenggah nun saya nek kula lenggah ketinggal mboten oh, panjenengan ngenyek rika pun setujune ibu sing tepengke kula jekal pangadeg Bu. Adeg. Setujune jekal pangadeg. Sing masa wadon jawab jujur jekal pangadeg. Adeg. Pisan maning jekal pangadeg. Oh berarti wong wadon-wadon seneng sing maksudnya apa? Ya tapi ngadeg terus ya lempoh he. Ana jegongi nggih bareng dikir. La ilaha illallah La ilaha illallah sareng La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. bareng dikir digalih kali dipikir nggih dipikir Bapak Ibu umat gede ora digawa nggih sawah amba tinggal putra nggih bojo ayu moblong ditinggal mati digawa kabeh tinggal putra ngerti agama sedo didongakno minggah swarga alhamdulillah. Remen mboten Bapak Ibu. Gangga dewa sing bejo mulya donya bincang serang ayu dadi wong sing do ngamali utama saben dina dilumpukno muga-muga semingkah swarga alhamdulillah. Allahumma insyaallah sing lenggah ahli syukur ahli tafakur dadi golongan mati kanjeng sing takwa kali Allah Subhanahu. Nggih napa nggih? Ahli syukur ahli tafakur Allahumma. Sang sodangu sang sondalu sang saya sang soyo ngantuk. Titiwanti sampun jam setengah kali welas punjul gangsal menit jam kula jam jenengan jam pinten? Jam pinten? Oh, jam bodol. Untung kula mboten jam piyambak Pak Kades mboten dapusir kali wargane jenengan. Jam mati gawane ngaji. Ngapusi kiai kualat rika. Ya zaman goro-goro kaya menungso padha durga kaya dosa kadang ora krasa. Sing ora krasa mantit enono nek bar Senin meni Selasa. Ora usah dibahas. Dari zaman goro-goro bocah siki beda karo bocah biyen. Nggih nggih. Bocah biyen beda karo bocah siki angger bocah biyen sik wis tuwa.
jane nyong salah apa? Menggak kula jenengan kaya padha sing ahli syukur ahli tawakur marang Gusti Kamoh luhur. Jisul anak bojo gampang diatur. Alhamdulillah. Allahumma amin. Bu ngerti yo sifat pangeran. Monggo sing kalih ngantuk kalih mapan sari mboten apa nggih? Monggo sari mawon mboten apa nggih? Mungkin lendian sari kalih turu mungkin jenengan turu kabeh kula ngomong dewek kaya wong. Mangga sepuase mawon. Kang wis nyipta gumlaring bumi langit. Bumi lan lang uga surya mega mendung. Alat temen ya ngantuk isen-isening jagat kang supaya menungso gelem syukur marang Gusti Maha Luhur. Allahumma Sripat Anger para warga masyarakat Banjarejo Kandu Tawang sing dolan kanggo majelis muga-muga dewa sing gerakan ibadah ajeng luar Gusti Maha Murah kanthi pikantuk hidayah muga-muga barokah bisa doa elek jannah. Seno undang apa Ibu Kunti Kalibrata Seno ya awak dhewe diaturi marang warga masyarakat ning bumi Banjarejo Wandu Tawang ya Ibu Kunti Kalibrata wong-wong Banjarejo Randu Tawang wis padha ngantuk. Sebab apa Seno? Ya ini tekane telat. Aduh. Ya Seno,
Senajan telat apa-apa wong nah umay ado. Dilalah ya bocahe celek. Apa? Ibu Kunti Tali Broto warga masyarakat ing Banjarejo Randu Tawang odho anakmu. Pengetan Yusan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Sena. Muga-muga wong-wong Banjarejo iki sada pikantuk puja donya pinangki ing swarga. Konsep dodol memang Gusti Kang Maha Kuwasa. Marang jelapi muga-muga iso tidak lanjut lan ngati-ati dolakan tidak diawe Gusti. Yo. Ibu Kunti Tali Broto aja kesuwen iki wis jam 12 kurang seperpapat. Nek kesuwen mesake wong-wong Randu Tawang sing esuk arepe padha nyambut gawe. Krainan. Ya Sena, aku arep golekno jateng swarga kanggo bawa sing wis ilang wis utus kanggo donya sing itu ora disurat entuk jateng swarga. ya Sena. Digolekno jateng swarga kanggo bawa sing wis sedo. Suwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga ing bumi Banjarejo ana dadi wong swarga. Iya Kanjeng Ibu, aku arep goleke jateng swarga kangge bapa sing wis bali marang Allah Subhanahu wa taala. Aku njaluk donga Ibu, muga-muga aku iso nemu dalaning swarga. Aku diripi marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya Sena, hati-hati Sena, ayo ndang budhalo. Aja suwe-suwe Sena. Yo Kanjeng Ibu, aku njaluk pamit. Dalange ora katon. Gedhe wayange. Alayo. Dalange ngap-ngapan. Kaling-kalingan wayang. Hei! Masyarakat ngendi ki? Masyarakat ngendi? Wah, Banjarejo, Randu Tawang. Aku arep golek bolo. Ing bumi balane ndi? Bolo dhewe. Aku enteni Kang, golek bolo bareng-bareng ning Banjarejo. Wong-wong sing siji ora gelem ndong ibadah, lorone gelem ngaji. Kowe balaku, di balaku. Ayo tak golek, aja lunga. Ayo aku golek kowe.
Sapa kowe? Wong gemagah, gemagus. Ngadang mlakuku. Ora sakaken omong. Sapa kowe? Aku sing mengkoni ning bumi Banjarjo, aku Kades. Ya sekarang penyong sing nyekel wayang nyong. Alhamdulillah. Allahumma. Amin. Aku sing nyekel wewengkon ning bumi Banjarjo Randu Tawang. Ora apa-apa. Sing penting ana suarane. Lah pancen wonge wong cilik. Wongnya kabeh. Roboh apa ora? Alhamdulillah. Kowe arep ngalang-alangi laguku ning golek bala ning bumi Banjarjo. Randu Tawang. Wong-wong sing ora gelem padha salat, wong sing ora gelem ibadah, kuwi dadi balaku. Sapa kowe? Sadurunge tak pancal bumbuanmu. Aku golek bala ning bumi Randu Tawang. Sing ora gelem padha sembayang, sing arane padha mabok sempoyo terodal nyekeli bot gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan. Kalau kita senang pengajian hati kita akan tenang, tapi anak-anak sekarang wajah ngaji seneng keluyuran. Hati-hati kawan, zaman sudah jangan muni edan nggih. Mangga Bapak Ibu muni edan bersani kula. Kesane jelas nggih. Berarti kula wong edan. Hati-hati kawan, zaman sudah apalagi sudah kenal judi. Idi anak sekarang Quran kalah sama tiktokan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin tawassalam bismillah wa bil hadi rasulillah tawassalam bismillah wa bil hadi rasulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli malah sholawatan. Sapa kowe? Aku wis ngomong aku Kades. Apa entuk pancal bumbanmu. Ora ngerti iki jajal pos tutu nyong, gagah ganteng gedhe dhuwur. Ora kaya sing agi. Ora katon ya ora apa-apa. Pokoknya aku arep golek bala ning bumi Randu Tawang, aku ora bakal ngijini. Kapan wae nang ndi wae bakal tak uncit kowe to pancal bumbunamu. Oh, aku ora bakal wedi. Ora mundur. Nek ora mundur, ayo tak adang. Bakal tak ojek-ojek, bakal tak untang-untang. Nek kowe arep ngeyel arep golek bala ning bumi Randu Tawang. Ora timo. Ayo, munjal, ayo, munjal. Abot temen wayange. Ora kuat dalange.
ujung petang. Ayo maju. Abani aku. Iki Kades Randu Tawang. Ayo. Aku tobat, jebule Sekti Mandraguna Kades Randu Tawang. Aku dioncet-oncet, aku didak-idak bun-bunanku mut-mut. Aduh Pak Kades, kapok, kapok, ngesuk. Wes ora kaya padha bareng-bareng golek kebajikan. Wis ora kena golek-golek wong-wong ning bumi Randu Tawang Banjarjo sing padha mulya guyub rukun. Muga-muga uripe dadi berkah. Alhamdulillah. Allahumma apa mali warga Randu Tawang siki dalu padha napa mengeti wis dalem kanjeng Muhammad sallallahu alaihi. Gonggo bareng-bareng kita napa pados ridhone Allah Subhanahu. Zaman Kanjeng Nabi dereng babar teng alam donya, zaman iku dari zaman jahil. Iya. Zaman jahil. Zamane abu. Zamane abu. Sapa meneh abu-abu? Abu Jahal jane wong pinter kenapa dadi bodoh? Mergane Abu Jahal ora kenal Gusti. Ora kenal Gusti. Mula sing durung kenal ayo padha kundur padha eling kundur dengan dawuh Allah Subhanahu. Eling do bali maning. Nggih apa nggih? Eling-eling sapa eling bali ya. Eling-eling Banyumasan. Kalau gareng Petruk Bagong, ayo do nyambut gawe. Eling-eling Banyumasan lho, dados.
gatuga sak berita embel putraku nolo gareng petruk gagong apa ma lah ma wis wengi ma matane ngantuk urung pada bali alah lah randu tawang mun ngantuk lah nyong wis ngantuk le nolo garing apa mo awake dhewe diaturi marang masyarakat randu tawang Banjar Jo sing padha bareng-bareng kumpul kono kene padha golek pahala ganjaran ya ma muga awake dhewe sing padha bareng-bareng gawa marang masyarakat randu tawang Banjarjo sing kumpul muga-muga dadi ngamal sing mulya karena apa padha mengeti wis sandereng Kanjeng Nabi iso nderek tindak lampahi Kanjeng Nabi alhamdulillah sing wingi-wingi nalika durung ana maulid anadan ora kaya kadan iya mak kae kakang Inyong sapa Tarso walah tunggale slamet alayo anadan orang ngojok coba niki jujur mawon nggih masyarakat randu tawang jujur nggih adan moni karo HP moni sing doyok adane apa HP-ne adan kalah karo lu sing besok lae ana adan kaya adan besok mencorong padang kaya lintang alhamdulillah Allahumma ana adan ngoyok adan leren nyambut wis ana adan mamane si Tarso adan Allah akbar ngoyok dan leren nyambut sing agi padang arit-arite buang sing agi macul pajule sing agi jangan-jangane gendong bocah-bocahe ya nangis ora kon bangi bocah Kang bareng-bareng ngoyok leren nyambut Bu sapa sing ana ngoyok adan besok mencorong padang kaya lintang alhamdulillah malaikat takon menungso jangan menungso pundi Banjarjo lha kok sampean mencorong padang kaya ngono apa parigano teng bumi Banjarjo menungso ngaten malaikat kula nek teng bumi Banjarjo mireng adan kula geganjangan nyambut gawe kula leren gaweane kula buang ngoyok adan alhamdulillah nggih mboten Bu ningan nggih ngoten alhamdulillah lho ngoten niku muga-muga dadi wong sing beja dunya lan Bu wong wadon nalikane Kanjeng durung babar teng alam dunya wong wadon jaman iku zaman jahil zamane abu wong wadon ora kanggo gawe ora kanggo lha wong wadon ora pada sombong siki larang nggih siki larang wong wadon pakades wong nyowingi nekseni wong pada nikahan sir kawine 5 juta larang siki Pak meduse 3 suluwe 2 siklun larang sing sombong wedhuse 4 Bu jaman Abu Jahal wong wadon ora kanggo malah erang-erang saya sebagai ngoten pertedo teng awang-awang duda dengklang payu swidak duda waras payu 100 prawan dulu setali duda dengklang swidak duda waras 100 prawan dulu setali larang mendi prawan karo duda larang dudane wong sing dingklang wis swidak duda waras 100 prawan dulu setali randa nggo nguruh blumbang ora payu alayong Bu oleh sadar siki dimulyakno rama Kanjeng Nabi babar teng alam dun Kanjeng Nabi lahir teng pundi Pak teng pundi Bu nang Tampah oh teng Mekah ngetos Mekah Pak pun ate pirsa Mekah dereng pun dereng teng Mekah niku Pak wonten tulisan Maulidin Nabi tempat doire Kanjeng Nabi teng Mekah mriku arahe mriku kulon Kedung Wuni
Nggih mriko malih Pak. 11 jam. Jenengan pengen mriko mboten Pak? Pengen mriko mboten Bu? Kepengin? Mriko ngendi? Ya sing gendang kok mriko pasar. Mekah pun ngertos sarane dereng. Niki warga masyarakat Banjarjo Randu Tawang pengen teng Mekah Madinah. Ngertos sarane dereng. Dereng ngertos? Tak paringi ngertos nggih. Mangga warga masyarakat Banjarjo nek pengen teng Mekah tak paringi ngertos sarane nggih. Siji carane mangkat. Ya ora mangkat ya ora tekan. Oh ya ana syaratnya nggih. Mangga syaratnya dapalna. Muga-muga ijabah Allahumma. Niat, sehat, ragat, nekat, mangkat. Yo dapalna. Niat, sehat, ragat. Alah ora apal. Bulan ora mangkat-mangkat ya kuwe wong syaratnya ora apal. Niat, sehat, ragat, nekat, sing sepisan niat pun niat dereng. Niat dereng. Mantep. Yakin. Gangge ijabah niki masjid Kanjeng Nabi nggih. Nggih dongane dongane mandi. Sekarepe nyong. Sing penting dongane mandi. Mantep. Ijabah alhamdulillah. Lorone sehat mboten? Sehat mboten? Sehat doyan snack. Enteng papat Pak Kades. Telune ragat tonton dereng. Ragat tonton dereng. Lah iki sing dadi masalah nomor 3 niki nggih. Izin matur niki mumpung Pak Kades rawuh kula tak usul nggih. Pak Kades niki wargane jenengan ajeng teng Mekah Madinah ning dereng wonten ragate Pak Kades. Kula usul nggih. Nah, Pak Kades aweh solusi nyong makili Kades. Mau makili jenengan nyong siki makili Kades, nyong dadi Kades. Siapa sing ngomong nyong Kades ora semana? Bu. Pengumuman warga masyarakat. Masyarakat apa udu? Masyarakat jangan ajeng teng Mekah Madinah. Dereng wonten ragate. Mangga tak paringi carane nggih. Niki solusine bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, yuyu. Niki solusine nggih. Mangga sami nabung. Nah, kon pada nabung kon pada. Ora dimbayar Kades ya bangkrut. Nabung nggih. Wis nabung nekat anggora nekat ora mangkat, ora nekat ora nekat ora mangkat. Lah wis nabung 50 juta ora daftar umroh malah nggo tuku PCX. Lah ora sida. Ora maring Mekah. Maring pasar Ndoro. Alayung. Bu, nekat mencoba mangkat alhamdulillah. Moga-moga berkah barokah nggih. Keturunan soleh-solehah ndonga bareng purun. Badhe ndonga Jawa napa Arab? Jawa mawon nggih. Daripada ndonga Arab ora muni. Lah iya daripada ndonga Arab orang muni, ndonga Jawa malah mudeng. Ayo bareng-bareng nggih. Mungkin diselawati berkah Allahumma berkah ono luberono beras akeh duit akeh anak akeh bojo akeh aja sal gathuk yu bojo soleh bojo akeh awas mun akeh maneh rika Allahumma berkah ono luberono beras akeh duit anak akeh bojo soleh bareng dong ibadah supaya ne urip barokah keturunan soleh solehah padha sregep gone ibadah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adana
sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga rejekine kathah lol barokah kangge ziarah Mekah keturunane saleh lan kuswa saleh salehah esuk ora sorene ngaos dengan ngaji nggih kula ngaos disangoni ngelmu angel nek durung supaya ketemu digolet esuk sore awan merana ngalor ngetan montang mondar mobat guling koming jungkir golet ngelmu semang ngelmu bareng angel nek durung hurufnya yang telu ngain lam mim bareng siji nek ngain ngene yen wong duwe ilmu kepenak uripe donya arete dongano derajate nggih Kanjeng Nabi samulya kana Kanjeng Nabi siji duwe sifat salah satune niku jenengane sifate fatonah enggak pun ate kepanggih fatonah Bu teng pundi teng peken kali nggayu fatonah niku teng peken fatonah niku cer Kanjeng Nabi samulya kana Kanjeng Nabi pinter cerdas cer mula disangoni ngelmu bareng ngelmu hurufe mung telu ngain lam ngain diwaca kasrah manane wong duwe ngelmu andap saling goyo bro saling harga hormat sayang cinta apa sih monitai mencinta nggak pakai i masa tai oh wes kok tai saling goyo bro sing sugih ora semu sing pinter ora kemin sing gedhe ora gemet ngenyek karo wong iki saya membela diri Pak Kades nyong kait mau terima nyong gonyak-nyekan nyong jane atine lara yu nyong aja ora makan temenan nyong kaya iki gonyak kate beteka kapan nyong dundang maning mangkat remuk sisan Bu bisa nih dalane sugih ana sing plar dalane pinter ana sing bud dalane gedhe ana sing ora jangan dalane gedhe nek ora ana nyong wis trima dadi wong malah dikeproki bangun rumah tangga ngerti ilmune rumah tanggane napa sakinah mawaddah warahmah alhamdulillah banger dian sing lanang iman karo sing wong wadon iman karo wong jenengan nggih iman Bu iman mboten jujur mboten ngapusi tau takon sing lanang Pak Bapak piantur-pianturan Dutawang Banjarjo nggih. Kula tangga jenengan panjenengan jujur. Kula takon ibune jere iman jere jujur jenengan ya jujur Pak. Kula seksine nggih. Tiang kakung, wong lanang-lanang, tiang-tiang Dutawang nggih. Banjarjo nggih. Jenengan wong lanang pun ate digetak wong wadon apa dereng? Sering nggih. Iman apa rane? Wong wadon wis modele kaya kiye. Halah, nencing narok. Ketalang moni angel mandeke moni ranana lerene esuk moni awan moni sore enang dapur enang sumur enang kasur ih moni terus alayong ketone kudu ngemplipit rapet lho galake ngungkuli pete kangkrem
Sing lanang ditradungi bae, Kak. Iya pas. Mulane sing lanang gering ya kuwe. Gering sih. Wis gering ora gelem gedhe, ki korban. Ala iya. Gara-gara wong wadon. Ala iya. Bu, kelingan zaman semana pengantin baru romantisnya kayak ngapa Bu? Gila apa nggih? Karo sing lanang bisa ngomong, abang, yang penting kita berdua abang, aku rela hidup susah, yang penting kita bersama. Pret. Gila apa nggih? Nang arep lawang bisa ngomong, Bu, pagi makan, sore takkan pudar sayangku padamu. Red. Yang wis ora percaya kalau bojone Sarno yakin. Baju satu kering di badan takkan luntur sayangku padamu. Walau hidup ini digubuk derita. Pret. Aku nanyar kayak kejajas nonton anak papat. Galake tenan yakin. Pak, kayaknya mau makan ngaji, bukan udan pengen dintasi. Mangan gari nyedok. Mangan gari nyedok. Medang ngecol dewek. Nyumpah mangkat. Ki Janur pamit apa perintah? Oh mau adol model kayak kue colna sapi bae. Manak. Manak. Payu dole. Alayo. Eman nggih Bu nggih. Selana gara makan nyambut gawe tunatakan lawang. Salaman ojok aston, jenengan nggih ngoten. Nganti kepengin. Nginjang praktek nggih, selana mangkat sawah, turna ngomong, berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Dadah Mas Yanto. Yanto. Aku di sini. Yanto. Alhamdulillah, balik aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga oleh. Ora oleh duit sama cucu. Ae bojone Yanto. Bali datang ngarep lawang. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dah jan renyai, Masya Allah. Niki ibu mriki nek undang bapake napa, Bu? Ayah. Ayah? Wow, saya baru tahu Pak keluarga Anda manggilnya ayah. Ayah sama Bunda gitu? Wow, ayah randu tawang. Ayah pulang. Nyunggi gedang. Ayah. Ayah nyunggi gedang. Ayah kuda kepoyo. Ayah dari mana ayah? Ayah dari sawah Bunda. Tadi ayah macul. Malah ayah ke perang pacul. Itu jempol ayah meletak. Kok ayah baru pulang? Ayah nggak langsung pulang. Ayah terus daud. Nanti Bunda tandur ya. Bunda tandur. Wow, Bunda lalu tawang. Tandur Bunda. Pantesan ada piring di atas rak, cakep. Ada piring di atas rak, cakep. Wajahnya glowing, sikilnya meletak. Ayah pulang dibukakan pintu sama Bunda ya. Buka pintu. Ceklek. Silakan dulu ayah, terima kasih Bunda. Ayah disuruh duduk. Ayah capek. Bunda capek belum? Capek belum? Belum capek? Terus?
terus kayak modelnya wong wadon. Lah wong kurang ngrasakno ora ya gani ngomong terus. Lah si kepenak bae orang ngerasa kena terus. Orang ngerti senang dhuwur kayak ngapa ya? Senang dhuwur godres. Bu, bareng-bareng alhamdulillah. Bangku ahli syukur nggih, nyuwun bareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni syakura. Waj'alni sabura. Waj'alni nura. Waj'alni min ibadika sholihin. Waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Mpun rampung? Cerdas. Kula seneng tiyang mriki cerdas Pak Kades tinggal ngombe rampung. Apal dereng Bu? Mboten napa-napa sing penting mohon maos nggih. Niki tengah setunggal berarti kula matur Pak sama setunggal jam setengah nggih. Izin matur panitia kula sejane teng pundi-pundi mung sejam. Lah niki tengah jenengan kalau tengah jam panitia. Ya jenengan ngerti dewek. Bu, muga tak suwunke jenengan rawuh mriki sepisan pikantuk rahmate Gusti. Ngertos rahmat nggih? Nanti kepanggih. Teng pundi? Ngomong nang pasar maning. Rahmat iku kasih sayangnya Allah Subhanahu. Sing nomor kalih lenggah mriki pikantuk sakinatul qalbi, muga-muga atine tenang, tentrem apik. Ora gampang meri karo tangga. Bu, wong meri urip ora tenang. Mula wong wadon sing trima ahli syukur. Wong syukur niku trima diwehi ditampani ora diwehi? Sing genah jenengan. Diwehi ditampani ora diwehi? Wis bodohan jenengan. Sing penting jalukane ora ngebut karo wong. Kaya ngapa rekasane wong lanang? Nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong ya lanang. Cilik kaya lanang yo. Iki ya gara-gara wong mulan ora gelem gedhe. Bu, wong lanang duwe kekuatan dewek-dewek, ukurane dewek-dewek, kekuatane ukurane. Wong lanang ana sing dawa, ana sing ana sing gedhe, ana sing apane? Penghasilane wonge. Penghasilane mboten sami nggih Bu nggih. Monggo disyukuri alhamdulillah. Sing nomor 3 jenengan rawuh mriki bali ngaji oleh amplop. Nggih Pak Kades kula mulai diundang ngaji teng pundi-pundi kula mangkat wingi teng Pemalang kula nggih mangkat. Teng Purworejo kula mangkat. Kula seneng bali ngaji mesti oleh ampunan. Amplop. Mohon maaf Bapak Ibu, saya berdiri dari Anda semuanya semata-mata hanya untuk mencari duit. Dulur. Ya si pancen kabeh butuh semua mabuk betul. Mabuk. Semua orang siang dan malam mikirin duit. Mau sekolah pakai, mau pengajian pakai, mau ke pasar pakai, mabuk duit. Semua orang mabuk duit, siang dan malam mikirin duit. Edan kabeh ya. Laras alhamdulillah. Bawa kirang pragi, muga saged pilang nggih malih wonten ing cariyos sadya penting gelombang kang boten sami nggih. Kapan-kapan angger dundang maning. Derek dundang ya ora apa-apa. Nyong ora dundang mrene Pak Kades, golek nggon liyane. Derek daripada nang kene laratine. Nyek-nyekan karo wong kene. Ora apa-apa lara sisan. Lagu terakhir. Zaman akhir zaman. Sing ora edan ora? Sing ora edan ora?
Lagu terakhir judulnya Zaman. Ya wis ning manut trika. Zaman lahir zaman edan, sing ora edan ora ketuman, ora ketuman. Sebab akeh wong senenge maksiatan. Dadah Selamat malam, selamat jalan. Pancen wong ini dongane ala karo nyong. Rika dongan nyong mati. Selamat malam, selamat jalan. Wis ora pangangkat maning lah. Nemen Rika. Bu, balai selamat malam, awas selamat jalan. Dadah dari zaman akhir zaman itu megan apa Pak Kades langgar masjid podo kosong ngarep TV rame wong dijak ngaji podo wegah nonton sinetron ora duwe saya lah kae wong sadar alhamdulillah anak patani panen gedang kluthuk ngaji wis wengi motone ngantuk cocok ora ket mau jere terus rasakna ora terus gedang kluthuk cacahe telu nek wis ngantuk ayo mapan turu terima kasih. Ana sepur dawa gerbonge nek arep kondur andum pandung manuk jalak cucuke kuning kepenak cocok ngemben ngundang ora diundang ora apa-apa Bu telo wangur tak amplokane kula badhe kondur siapke amplop pancen wong nemen kene kalah. Kula mboten mikir amplop estu Pak Kades. Sing penting kula mboten mikir isi, sing penting jumlahe. Alayo. Isine ora ana jumlahe. Alhamdulillah. Pangapunten Bapak Ibu sedaya warga masyarakat niki pun tengah dengar kirang prayogi muga-muga niki sing hadir warga masyarakat Randu Tawang, Banjar, Rejo, tansah pikantuk bojo dunya, benjang pinanggih swarga, nderek tindalame Kanjeng Nabi, muga wis waras selamat alhamdulillah. Bi barokatin sirilahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Istighfar. Astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin amin ya Allah amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Sayyidil awwalin wal akhirin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan lakirin
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin as'ilal kafarata wa dhalimin wa hasnan alaihim salimin. Allahumma firli khatiyati wa jahli wa israfi amri wa ma anta a'lamu bihi. Allahumma firli dunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atim lana nurrana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, kula datang panjenengan ya Allah. Muga ahli masyarakat lan banjar jengkang kepala kita ing dalem menika ya Allah. Kunturi kami kata hidayah, pasti agar ahli ibadah, keturunan yang soleh lan solehah, hingga membantu fasilah kita minggah pada isalat tinggal. Allah maj'alni syakura, waj'alni sabura, waj'alni nura, waj'alni min ibadika sholihin, waj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu para pilenggah jamaah mekatelan semanten kirangipun nyuwun pangapunten wal afingkum astaghfirullahi walakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.